Kisosun utawi iki ana crita tatbikiyatun kang bangsa penyesuaian kang bangsa nyata kepethukan. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ana sapa Sayyidina Ismail bin Sayyidina Ibrahim. Ismail kang dadi putrane Sayyidina Ibrahim alaihi wassalam iku baron kang bagusi biwalidahi maring wong tuwa lorone lan wong tuwa lorone Ismail. Walamma balagha semangsane wis tumeka apa umurane Ismail salasa asrota ing 13 apane sanatan taune. Kala mongko ngendika lahu maring Ismail sapa abu bapak Ismail, ya bunayya ana ingsun ini sak temene ingsun iku weruh ingsun filamanam ing dalem pituron tegese ngimpi. Ini sak temene ingsun adbahu kambele sapa ingsun ing sira fangdur mongko ningalana sira angen-angen sira madza ing utawi apa iku taro ningali sira atau pendapat sira. Kala mongko matur sapa Ismail, ya abadi bapa ingsun, if'al nindakake panjenengan maing barang tumaru kang den perintah panjenengan. Satajiduni mongko bakal nemu panjenengan ing ingsun insyaallah mun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah minas sabirina sanging golongane wong kang padha sabar. Famtasala mongko manut lan nindakaken sapa Sayyidina Ibrahim amra rabbi ing perintahe pangerane Ibrahim. Wa arada lan ngarepaken sapa Ibrahim ayat bahaya tambale sapa Ibrahim ibnu anak Ibrahim. Wa fi adi saati lan ing dalam ikilah waktu ar-rohibati kang medhekake ten apa jenenge ku gemeter atau mencekam. Tadakaro eling sapa Sayyidina Ismail umau ing ibu Ismail. Fakola mongko matur sapa Ismail ya abi maring bapa Ismail, Hakim ngencengono panjenengan ribate ing tali ingsun khatala atau riba sehingga ora mbrontak atau goyang sapa ingsun. Waksulan buka panjenengan anis ingsun siabi ing bagian ingsun khatala sibah sehingga ora mekenani ing siabi apa sen suci-suci ming dami sangko gede ingsun. Fataro mongko waro ing dami sapa umihi ibu ingsun wa yasdada lan dadi banget apa khujuna susai umi. Wakra lan maca panjenengan ala umi ing atase ingsun macane assalamu ing salam. Wa in ra'aita lamun ningali panjenengan antaruta yen to nyerahaken panjenengan komisi ing tutut ingsun ale atase umi fa'al mongko kula atur nindakaken panjenengan. Fa inna dzalika mongko sakjane mengkono-mengkono fi dalem tasliyatun apa ngene. Fa inna dzalika mongko sakjane mengkono-mengkono nyerahaken iku mau komisi tutut iku tasliyatun dadi penghibur. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ing dalem dalik iku tasliyatun dadi penghibur likal biya maring atine umi. Wa dzikra liwalidiha lan dadi ngelingaken maring wong tua umi maring wong tuane umi. Bismillahirrahmanirrahim. Fasara'ahu kang dadi pengiling marang wong tuwa anak maring anake umi ngono. Marang anake umi fasara'ahu mongko nuruaken sapa Ibrahim ing Ismail ala jabinihi ing atase ngarepe Ibrahim atau pilingane Ibrahim. Wa wadoa bismillahirrahmanirrahim itu ngarepe Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa wadu ala nyelakan sapa ira asikina ing lating ala halki ing atase tenggorokan Ismail. Walakin lam yu'asir tapi ini orang labeti apa sikin apa lating fi dalam khalqihi bi qudratillah kelawan kekuasaan Allah Ta'ala. Wa fataulan nebusi sapa Allah Ibrahim bi kapsin kelawan wedhus kibas minal jannati sang swarga. Fadzabakahu mongko nuli membelah ing kibas sapa Sayyidina Ibrahim. Pangduri mongko ningalana sira ayatul bintuhe anak wadon al-mahbuatu kang den senengi. Kaya faik oleh kaya apa biru Sayyidina utawi oleh buktine tombagusine Gusti kita Ismail wa sabruhu lan sabar Ismail wa kaya faim disalu Sayyidina Ibrahim lan iku kepiye disalu Sayyidina utawi oleh nindakaken Sayyidina Ibrahim di amri Rabbi maring perintahe pangeran Ibrahim wa sabatuhu lan teguh itu tetep Ibrahim biadal perintah mikilah bala al-mubini kang bertelo. Sayyidina Ismail putra Nabi Ibrahim adalah seorang yang sangat bakti kepada kedua orang tuanya. Ketika mencapai umur 13 tahun Ibrahim akhirnya berkata kepadanya, "Wahai anakku, sesungguhnya dalam tidurku aku telah bermimpi menyembelihmu. Coba pikirkan bagaimana pendapatmu." Ia menjawab, "Wahai ayahku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Insya Allah kamu akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar." As-Saffat ayat 102. Maka Nabi Ibrahim lalu mematuhi perintah Tuhannya dan hendak menyembelih putranya. Dalam suasana yang mencekam itu, Sayyidina Ismail teringat akan ibunya dan berkata kepadanya, "Wahai ayahku, ikatlah aku erat-erat agar tidak goyah dan lepaskan bajuku supaya tidak terkena darahku sehingga apabila ibuku melihatnya akan menambah kesedihannya. Sampaikan salamku kepada ibuku jika ayah hendak menyembelih mengembalikan baju kepada ibu, maka tak lakukanlah karena hal itu akan dapat menghibur hatinya dan sebagai kenangan kepada anaknya." Setelah itu Nabi Ibrahim lalu menelungkupkan Ismail di sampingnya dan menindihnya sebilah pisau pada tenggorokannya. Akan tapi hal itu tidak menjadikan Ismail terpengaruh. Dengan kuasanya Allah menggantinya seekor domba dari surga yang kemudian Nabi Ibrahim menyembelihnya. Maka perhatikanlah wahai putri tercinta bagaimana bakti dan kesabaran Sayyidina Ismail dan bagaimana kepatuhan Nabi Ibrahim terhadap perintah Tuhannya. Begitu juga keteguhan beliau dalam menghadapi ujian yang nyata ini. Kana ana sapa Sayyidina Ali Sayyid Ali Zainul Abidin radhiyallahu anhu iku kasirul biri akeh oleh gawe bagus bi ummihi lawan ibuke Sayyid Ali hatta kala sehingga ngucap lahu maring Sayyid Ali sapa tua sabis setengah kanca-kanca Sayyid Ali ang tatawi sira iku abarun nasi luwih oleh bagus-bagus menungso luweh oleh bagus si menungso bi ummi lan ibu sira walima dalan krana apa mana roka ora tau weruh sapa ing sira tak kulo mangan sira ma sartane Fakola mongko jawab sapa Sayyid Ali na'am ya ora tau li'ani krana sak temen ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun ang tasbih ento disiki apa ya di tangan ingsun ila amin maring panganan kot sapa kang temen-temen disiki le maring to'am apa ainaha netro lorone wa asama lan kerentek sapa ala tanawli ngatasi merkoleh to'am fa aku namangka ana sapa ingsun ikut akok tuha teman-teman wani utawa bojone iku wani sapa ingsun Sayyidina Ali Zainal Abidin adalah seorang yang banyak berbakti kepada ibunya sampai salah seorang sahabatnya berkata kepadanya, "Engkau adalah orang yang paling berbakti kepada ibumu. Tapi mengapa kami tidak pernah melihat engkau makan bersama dengannya?" Beliau menjawab, "Ya karena saya khawatir tanganku mendahului mengambil makanan yang telah dilihat dan hendak dirasakannya, sehingga aku pun mendurhakainya." Ja'a sowan sapa rajulun wong lanang ila Rasulullah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Faqala mongko matur sapa rajul ya Rasulullah, duh Rasulullah. Hauna iku ing dalem kene panggonan di suatu tempat gulamu ana bocah cilik utawa punakawan kotih tutira. Kang temen den tekani pati sapa rajul yukalu den ucapaken. Den talkin den ucapaken lahu ketira sira kul la ilaha illallah. Kul ngucap sira la ilaha illallah ing lafal la ilaha illallah. Fala yastati mongko ora kuwasa sapa rajul ayakula yen to ngucapaken sapa rajul utawa gulam ing la ilaha illallah. Kala dawuh sapa nabi alaisa kana yakuluha alaisa ana ta ora ana sapa rajul iku ana sapa rajul iku yakuluha bisa ngucapaken sapa rajul ing kalimah la ilaha illallah fi halayati ing dalem tingkah urip rajul. Kalau padha matur sapa sahabat bala nggih sugeng nggih biasa la ilaha illallah ngucapaken saged. Kala dawuh sapa nabi fama mongko te apa iku mana nyegah apa mak ing gulam min sangka ngucapaken to kalimah la ilaha illallah ing temoti nalikane matine gulam. Kala mongko dawuh sapa nabi fanahadha mongko bangkit sapa santen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wana hadalan melok bangkit sapa kita mau satare nabi kata atena sing nekani sapa kita al ulama ing gulam. Ing bocah cilik faqala mongko dawuh sapa nabi ya gulam wahipun kawan kul ngucap sira la ilaha illallah. Ing lafal la ilaha illallah faqala mongko matur sapa gulam la astati ora kuwasa sapa ingsun. An aku la yen ngucap sapa ingsun ing la ilaha illallah. Kala mongko dawuh sapa nabi walima krana apa kala. Matur sapa gulam bi iku ki walidati kelawan sebab walimane ingsun walidati ing wong tuwa ing ibu ingsun. Kala dawuh sapa nabi ahayatun ana ta iku isih urip ya utawi ibumu. Kala matur sapa gulam na'am tasih. Kala dawuh sapa nabi akhdiruha nek ana sira kabeh ing fahadarat mongko nuli teka sapa ibuke faqala mongko dawuh sapa nabi araiti ana ta weruh sira ibu law anna naran lamun sak benin geni iku uji jaden sumet apa nar. Faqila mongko den aturaken lagi maring sira ilam tasfa ilamun ora paring pitulung sapa sira lahu maring gulam qadafnahu mongko bakal ngubur sapa ingsun ing gulam bihadihi nari ing dalem ikhlah geni. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi qadafna mongko ngubur teng nguncal ning lemparna sapa sing gulam ya dinar. Kala matur sapa wae wadon mau ibuke ida nalikane ngaten nggih kuntu ana sapa sing ku asfa'u paring syafaat sapa ingsun pitulung lahu maring gulam. Kala dawuh sapa nabi fasyati mongko nyaksena sira Allah ing Allah taala wa syadina lan nyakseni sapa kita inna ki sak temene sira iku kotrodi di teman-teman ridho sapa sira anu sae gulam. Faqala mongko donga sapa ibuke Allah medho Allah ini sak temene sine kusidu nyaksiaken sapa sine ing sira wa usidu nyaksiaken sapa ingsun rasulika ing dadi usidu nyaksiaken ingsun ing panjenengan wa usidu nyaksiaken sapa ingsun rasulika ing utusan panjenengan ani sak temene sine kotrodi itu teman-teman ridho sapa ingsun anib ni sangka anak wong ingsun. Faqala mongko dawuh sapa nabi ya gulam kul ngucap sira la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah. Faqala mongko bisa ngucap sapa gulam la ilaha illallah. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah angqadahu minan nar. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Allah alladzi zat angqadahu kang nyelametaken sinten Allah de iku lambi sebab ingsun minan reseng neraka. Fata amali mongko angen-angen sapa sira ayatuhal binduhe anak wadon al azizatu kang mulya. Hadil kisah ikilah cerita ta'lami mongko ngerti sapa sira anak ukul walidane sak temene wani wong tuwa loro iku sebabun dadi sebab lisul khotimati maring alane pungkasan.
wala iyadu tawinyun pangrusa iku bila iklan Allah minha saking sul khotimah. Wa fi riwayat lan iku tetep ing dalam riwayat anna Alqamah tu sak temene Alqamah iku kana ana sapa Alqamah ana iku rajulan wong lanang solehan kang soleh kasira sulati kang akeh sulati wasima akeh posone wasodako telon sedekah. Walakin tabene Alqamah iku manafa'ahu ora manfaatin Alqamah podalika mengkono-mengkono akeh poso salate mau bisa babi kuklan sebab wani-wanine Alqamah. Wa huwa tawi halut Alqamah iku anno satune Alqamah iku yaksi duraka sapa Alqamah awamir ing pira-pira durakane pira-pira perintah ibu Alqamah. Wa yuti ulan taat sapa Alqamah zaujat ing bojo wadone Alqamah. Wa yufaddilu halan ngutamaaken sapa Alqamah ing bojo wadone ala walidati ngalahaken wong tuwadone Alqamah. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis salah satu wong telu iku layang fa ora bisa manfaat ma'anhu nasartane wong telu apa amalan asyirku yaiku syirik billah wa aqul walidaini wani wong tua loro wal firu lan melayu nul zawi sangka perang lari dari medan perang. Bismillahirrahmanirrahim. Suatu ketika datanglah seorang laki-laki kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu ia berkata, wahai Rasulullah, di sini ada seorang anak muda yang hampir meninggal. Dikatakan kepadanya, ucapkanlah la ilaha illallah, namun ia tidak dapat mengucapkannya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, bukankah ia telah mengucapkan di masa hidupnya? Orang-orang pun menjawab benar. Maka Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam pun bertanya, apa kiranya yang menghalangi dia untuk mengucapkan kalimat itu menjelang kematiannya? Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdiri dan kemudian kami ikut bersama-sama di belakangnya dan pergi mendatangi anak muda itu. Sesampai di tempat yang pemuda itu, Nabi Muhammad SAW berkata, wahai anak muda, ucaplah la ilaha illallah. Maka anak muda itu menjawab, aku tidak kuasa mengucapkannya. Nabi SAW bertanya, mengapa? Anak muda itu menjawab, sebab aku telah durhaka kepada ibuku. Nabi SAW bertanya, apakah ia masih hidup? Anak muda itu menjawab, masih, ya. Nabi Muhammad SAW kemudian memerintahkan para sahabat datangkan dia ke sini. Maka hadirlah ibunya. Kemudian Nabi Muhammad SAW berkata, bagaimana pendapatmu seandainya api sudah dinyalakan lalu dikatakan padamu, jika engkau tidak juga memberi maaf kepadanya, aku lempar dia ke dalam api ini. Perempuan itu menjawab, jika demikian aku maafkan dia. Nabi Muhammad SAW berkata, jadikanlah Allah Ta'ala dan kami sebagai saksi bahwa engkau telah meridhoinya. Maka perempuan itu berkata, ya Allah, aku jadikan engkau dan Rasulmu sebagai saksi bahwa aku telah meridhoi putraku. Kemudian Nabi Muhammad SAW berkata, wahai anak, ucaplah la ilaha illallah. Maka anak muda itu segera bisa mengucapkan la ilaha illallah. Rasulullah SAW berkata, segala puji bagi Allah yang menyelamatkannya dengan perantaraan aku dari api neraka. Wahai putri yang tercinta, renungkanlah kisah ini agar engkau diketahui bahwa durhaka kepada kedua orang tua menyebabkan pada akhir yang buruk sul khotimah. Semoga Allah melindungi kita darinya. Dalam satu riwayat disebutkan bahwa Alqamah, seorang laki yang solih, banyak mengerjakan sholat dan puasa, juga mengeluarkan sedekah, tetapi semua itu tidak berguna baginya hanya karena durhaka pada ibunya. Dia menuruti perintah-perintahnya dan hanya menuruti istrinya serta melebihkannya di atas ibunya. Dalam hadis disebutkan ada 3 macam perbuatan dosa yang apabila dilakukan amalan soleh tidak berguna karenanya, yaitu menyekutukan Allah, durhaka kepada kedua orang tua, dan lari dari peperangan. Kana ana sapa gulam Yahudiun kang bangsa Yahudi iku yakhdumu nglayani sapa dadi pelayan sapa gulam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famarida mongko lara sapa gulam
Fa'atahu mongko nekani ing gulam sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yautuhu khale tilik sapa Nabi ing gulam faqa'ata mongko lenggah. Pinarak sapa Nabi ing tarosi ana sandinge sirahe gulam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi lah maring gulam aslim. Manjing Islam sira. Fanadzara mongko ningali sapa gulam ila api maring bapake gulam wa khale utawi api iku ing ana sandinge gulam. Faqala mongko ngucap sapa api atik atau sapa sira Abul Qasim. Fa aslama mongko manjing Islam sapa gulam. Fa kharaja mongko nuli metu sapa miya sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya wa halate Nabi ku ya kulo dawuh. Sapa Nabi alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kaguna Allah al-adidat angkodo kang mus nyelametaken sapa lati ing gulam minan nar saking neraka. Pangduri mongko ningalana sira kaifa khali kaya apa kana ana sapa dal gulam ikhlas gulam. Hai subron dalam sikarone agawe bagus sapa gulam biabi lan bapake gulam. Hataku pelawat sehingga sedidik sadurunge wafate utawa sehingga manjing matine gulam. Sedidik sadurunge dadi menjelang wafate gulam. Wabi dalem lan mengkono-mengkono mau baro abi-abi agawe bagus. Wafaqahu mugi-mugi nulungi ing gulam sapa Allah Gusti Allah Islam maring Islam fi akhiri lahdatin ing dalem akhire sediluk min umri sange umure gulam. Fa asba mongko isusu an dadi isusan sapa gulam iku min ahli jannah sang ahli swarga. Wa min hadil kisah lan sing iki kisah tak lamin awara sapa sira. Anna biral walidane sak temene bagus wong tolore ku sebab pun dadi sebab lihusin khotimati maring baguse pungkasan. Ada seorang anak muda Yahudi melayani Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu sakit, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang menjenguknya. Beliau duduk dekat kepalanya dan berkata kepadanya, "Masuklah agama Islam." Mendengar itu anak itu memandang kepada ayahnya yang juga berada di sampingnya. Ayah berkata, "Taatlah Abul Qasim," Nabi Muhammad maksudnya. Kemudian itu masuk Islam, maka keluarlah Nabi seraya berkata, "Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan dia dari api neraka." Ia telah bagian bakti anak ini kepada ayahnya sekalipun sudah menjelang ajalnya. Dengan itu Allah memberinya taufik masuk Islam di hari akhir umurnya. Maka ia pun menjadi penghuni surga. Dari kisah ini engkau dapat mengerti bahwa bakti kepada kedua orang tua menyebabkan penghujung yang baik. Kana ana sapa Haywah bin Syurah iku baron agawe bagus bi umi kelawan ibuke Haywah. Wala yukhalifu ora tau nulayani sapa Haywah kalama ing kalame ing omongane ibu. Abatan ing dalam selawase wa kana ana sapa Haywah iku mingber ulama'i termasuk penggedene para ulama. Walau lan kuduwe Haywah talam bidatun ta pira-pira murid kasirun kan akeh. Wadata yaumin ing dalam sijine dina ambalan jaat teko ilai maring Haywah sapa ibuke Haywah wa khalatawi Haywah iku bisa asne darsi ing dalam tengah-tengah pelajaran tahun deres. Fakulat mongko ngucap sapa lahum maring Haywah, "Kum ngateka sira ya Haywah. Alkim buang sira asaira ing gandum litajaji maring ayam jago tem alkim buang makanana." Payata saqalu mongko ora rumangsa kabutan sapa Haywah wala tabatok ulan ora ngendi-endi ora teledor sapa Haywah. Balnya turuku balik ninggal sapa Haywah atarasa ing pelajaran. Wa yubadilun cepet-cepet sapa Haywah ilam disali amri maring nglakoni perintah ibuke. Bismillahirrahmanirrahim. Haywah bin Syurah seorang yang sangat berbakti kepada ibunya. Ia tidak pernah menentang perkataan ibunya. Walau termasuk ulama besar yang mempunyai banyak murid. Pada suatu hari datang sang ibu kepadanya di saat ia sedang mengajar. Kemudian sang ibu berkata kepadanya, "Berdirilah wahai Haywah, berikan gandum ini kepada ayam." Maka ia pun tidak merasa keberatan dan tidak berlambat-lambat. Ia tinggalkan mengajarnya dan segera mematuhi perintahnya.
Wa minal bari nalan iku saking pira pungkang agawe bagus adan khale maneh Dzar bin Umar tawi Dzar bin Umar al-Hamdani kang bangsa Hamdani. Wa min bari iku saking oleh agawe baguse Dzar bin Umar bi abi lan bapake Dzar ana utawi sak temene Dzar iku mamasya ora tau mlaku sapa Dzar kotung lan babar pisan maabi sareng bapake Dzar naharon ing dalem rino ila masa kejaba mlaku sapa Dzar khalfa ing dalem buline abi wala masal ora tau mlaku sapa Dzar mau sertane abi lan dalem bengi ila masa kejaba lumaku sapa Dzar ama ing dalem ngarepe abi ilya talaqo supaya nemoni sapa Dzar duna ing dalem ngarepe Dzar al akhtara ing pira-pira kang Bismillahirrahmanirrahim dadiaken bahaya wala rokelan ora munggah sapa Dzar satkan ing atap ing loteng wa Abu Halatai bapak dari kutah atau ana ngisore abi ing ngisore Dzar. Dan diantara orang-orang yang berbakti terhadap orang tua yaitu Dzar bin Umar al-Hamdani. Di antara bakti dia kepada sang ayah pada siang hari ia tidak pernah berjalan bersama ayahnya melainkan mengambil posisi di belakangnya dan tidak pada waktu malam melainkan dia berada di depan untuk melindungi sang ayah dari mara bahaya. Tidak pernah ia naik atap bila sang ayah berada di bawahnya.